Klerilir tandure sekarang aja nanti Oke, setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Alah, nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagen Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni gunung kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada.
Baskara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana Blitar lahir wiwit cilik mulai ora mokal Blitar dadi kembang lambing mokalake kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen to penyu nugulake patriote. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut ya belok. Ya, maka Maiker jemeneng yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi tahun iki. Insyaallah. Amin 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 amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho ngean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek apa ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Aja Unda-undi. aja rabi sik, Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Gedhe seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya. Ya, dadekke.